Mula kula mriki niku jane mung kepengin nyocoke kathok. Lho. Nyocoke kathok piye? Teng ngimpi niku wernane jambon. Ah terus kula ngenger ngumbahi niku kula pilih jebul ana tenan. Gambare Hello Kitty. Tobat nganti tok sak kuwi to. Heeh. Digerak. Tobat. Lah terus piye? Ah iki kula ajengan. Mbok upama teng ndang ngimpi niku jan ling ngumbahi wong loro. Tobat. Wong loro sapa? Sampeyan kalih kula. Kula sik nguceke, sampeyan nduliti sabun. Kula nguceke, nduliti sabun terus kula cemplungke teng nggen bilasan pertama, ember pertama plung ngoten. Terus kula uceke meleh. Iya. Terus sampeyan sing nganu ngesoki ember kedua kula nganti sak lemepe. Bareng kali kula. Tobat. Ngono kuwi impenmu nggih. Bar niku terus kula nimba. Sampeyan siram. Tobat. Ning nganggo kemben. Iya. Wong tak kon nyopot ora gelem. Hus. Kula grujuki nika wis pokoke mesra. Lah teges bareng anu ngimpi niku kula ora iso lali karo sampeyan. Tobat Bagong kowe tak kandhani ya. Kowe tak kandhani ya Bagong. Heeh piye? Ya piye aku ya manut karo kowe nyatane kowe nang kene sak suwe niki aku ya seneng. Kowe seneng ra manggon nang kene? Ah seneng. Ora ragas e. Kon ra seneng. Mangan kari mangan, ngombe kari ngombe. Ya mung tidur itu terus le turu sampe nang jero kula ning jaba. Mbok dadekke siji. Tobat. Ning aku tak nanting karo kowe. Nek upama nggon impen kuwi dadi dadekke tenan piye? Maksude? Ya kene tak kumbane, kok sik. Njur arep dikumbahi ora. Tak copot kesisan. Ngawur. Maksude piye? Iki Sebanowadis di luar konsep ra masalah. Tegese kowe urip karo aku ya nggon impen mau lho Bagong. Asli? Iya. Nan? Tenan. Masuk. Jan-jane nek matamu. Bagong iki apa sapa kok dienggo. Asli? Iya tenan. Wis dodo limbuhan. Ayo dari limbuhan. Sing apik. Ngaturke apa wigatine bengi iki. Ya Dik ya. Tak tobat Dur. Konjur yo Dik yo piye? Kowe ra wis resmi kok. Wong seneng katresnane keplok kudu tangan loro. Ngoten. Aku wis tangan siji, sampean tangan siji. Keplok pluk wis muni. Tegese tresna wis menyambung. Jadi satu. Mula ana tembang sambung nyambung menjadi ngono. Sobat mikir kan saben omong-omong kok nyenengake. Nyenengke angel golek wong kene iki. Engko ning ora karo guyu lho, engko mangko. Ucal-ucel. Sobat. Nyenengke. Piyai putri kaya ngene. Heeh, kok. Ora. Urung wis nyasar ta. Tobat. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Tobat. Aku ki gumun lho karo kowe gumun.
Sawetara wetuhe mapan ana ing Taman Sari Negara ing Ngastina lah kok rasaku urip kaya kebak. Seneng atiku pokoke ora iso digambarake. Kowe iki lagi apa-apa sarwa pinter gawe wedang ya enak banget. Tobat. Ora nyono mula kowe ditresnani dening kadangku Yayi Janaka. Jebul tinemune kowe abdi sing pinter banget. Mongko kowe resik ya sarwa resik. Kowe ngepel ya katon jlambrahe katon resik. Kowe ngumbahi ya pinter. Tobat. Yo menglehmu mepek ki aja pindah-pindah nggon. Celanaku ilang. Sing pundi e? Tobat. Sing kuning. Karo sing jambon. Kula sak. Soale kula jajal kok pas. Ora ngajar nak ya. Abdi ning senengane. Bagong, wonten dawuh. Ngene kowe tak kandhani. Nggih pripun? Kowe rasa bali ning Ngamarta. Terus kowe dadi abdiku. Padha wae. Ning kono batur, ning kene batur. Lah terus karepmu piye? Ya ora mundak pangkate. Apa to? Metenggung. Tumenggung apa-apa. Ora meng abdi, ana meng abdi wae kula teng niku karang nek anu ngepel pinter, umbah-umbah pinter niku karang teng Madukara niku nek Ndara Sembatra, Ndara Srikandi pas mboten purun umbah-umbah kula niku sok ngumbahke kagungane Ndara Janaka. Tobat iso resik. Nggih. Lek mung gosok jan. Nggon-nggonan. Nggih. Manyan genreku niku kudu tak klepi. Ndak ngetel. Iya, seneng aku. Nggih. Matoban ya kowe piye saiki kowe njaluk apa upama kowe rasa bali nang negara Ngamarta kowe njaluk apa? Kowe njaluk pangkat apa mesti aku bakal maringi. Aku kuwi garwa Prameswari negara Ngastina. Yen kowe kepengin njaluk pangkat apa kok tak aturke sinuwun Prabu Duryudana. Mboten sah. Mboten sah diaturake. Lah terus kowe njaluk pangkat apa? Sakniki kula tak takon kalih sampean. Iya, mbok rambut mungkin dikrembiahke wae ngopo to digucir ngono kuwi. Niki ra iso diuculi karete. Pun ngenter niki, ya wis, nek kowe iki bagus nek diuculi. Nggih mboten apa-apa. Bagus karo orae gumantung le nyawang. Iya, tobat. Kowe iki arep elek ning nyenengke. Ning oke lho wong bagus sing marai mangkel. Wong bagus sing marai gerus. Nek cara aku ora butuh bagus. Uripke butuh seneng. Yen ana sing iso gawe seneng atine Banowati tobat pengen nyanding selawase urip. Nah niku kata-kata sing menyanding selawase urip niku mang garis bawahi to ditip ek abang. Mang ditip ek kok abang. Omongane kok ora genah. Tegese piye? Kula niku ya duwe gegayuhan. Ning gegayuhan kula niku ya tak jumbuhke karo kahanan kula. Kula niki mung batur, kula niki mung Panakawan. Iya. Nggih. Nek upama kula matur blokana kira-kira pira? Piye? Piye kok pira? Heeh, kira-kira piye? Ya ora apa-apa kowe bloko karo aku malah kepenak aku lungguh kowe. Nampa kapan dadi gunemamu? Aku tulis cetha ngene nampa gunemamu, Bagong. Ah, yakin? Iya. Nan? Iya. Ngapusi lho. Apa? Ora ngapusi. Ora. Aku ki Prameswari ora seneng ngapusi. Ngene. Iya ya. Iki sing arep diomongke iki apa ngarep omong kok bingung. Ngono apa ku jenenge? Upama misale lho. Iya. Kula kalih sampeyan niku kok sik to?
kalih kula kalih sampeyan niku pit-pitan. Iya. Pit-pitan piye kowe iki wong jeneng Prameswari kok pit-pitan? Mboten ora plesatke kok. Tak plesatke dhewe. Mergo bingung lek kula arep omong. Anu napa? Hah? Tetek ya. Rasa malang kere. Ngopo kok irunge ndas-ndus? Upama ngene ya apa jenenge diselingi riyen nggih Prataruna Angujiwa nek sing dalang tengeneng laras cek langsung kaya pepundhenmu mau sore kowe arep melu-melu rajegos karo laras kowe ra iso kok arep Prataruna aku pengen banget iso ono piye nek aku kowe minggat to kowe ketutupan raimu marai kendel aku ngapunten bos rumangsaku saka pelok bem tekan pelok barang kok cek ngono luar biasa tenan Pak Koba sapa woe dan cingkara bola upata piye nek kowe karaku ngono mau piye ngono piye lho astane Pak Sukron mau lho ngono Sobat aku ora weruh lah wis gagal iki ngene ya nun ngangen Dewi Banowati iya kula niki pripun nggih sowan mriki niku jane mengajeng neter ketrimaning urip. Neter ki apa? Neter niku kewan cilik mangani kayu. Kae teter. Tetek apa teter? Nyengenges dhewe malah. Kowe engko sik kowe sabar ya, kowe limbukanku soalé ora patek lucu. Oh nggih. Apa ya? Kejaba kula ajeng neter ketrimaning urip kula. Iya, mergi kula ngimpi. Tobat. Kowe ngimpi apa? Dek malam Jumat kliwon wingi. Sastra kasih Sukra. Anjing Sukra. Sukra kasih ora ngerti basa kok. Tak kira nek sastra kasih. Sukra kasih kula ngimpi, ngompong ngimpi niku dipitung dadi 3 perkara. Iya apa wae? 1. Titiyane gandayane puspa tajem. Werdine apa? Arep rembug impen dirembug sik werdine apa? Titiyane iki tegese piye? Jame jam pira? Manut. Lho. Ngimpi kok manut. Oh iya, Dik. Jam 09.00 tekan jam 12 niku titiyane. Titiyane iki tegese piye? Menurut kula lho niki gandeng niki dalange akeh banget. Mengke ndak kula disalahke niku mung wong ketonto. Tegese wong ketonto upamane duwe pepinginan sing ora kasembadan, durung kasembadan niku nganti kegawa wonten ing mimpi titiyane jam 09.00 sampai jam 12. Sabar niku dunia dalam berita. 12 tekan sak banjure Gandayane. Titiyane bener Gandayane.
Kuwi jam pira? Jam 12 tekan jam 2. Niku jarene nek wong ora ngimpi wektu jam 12 tekan jam 2 niku jarene mati suri. Sik, niki kok wayangan kok klebon pengamen loro. Matur sembah nuwun, Bapak. Wah, jan. Kae abdi ngendi kae? Nika abdi Ngestina. Menika Abah Kirun kali Abah Sukron. Sela arep pentas ning timbukan, kon sabar sik ya. Nggih. Apa mau mengenal Bapak? Impi. Puspa tajem. Itulah ngimpi yang akan menjadi kenyataan. Iya. Kula ngimpi niku. Aduh. Ngopo? Kula diladosi kali anu sapa? Alah. Mula-mula mriki niku jane men kepengin nyocoke kathok. Lho. Nyocoke kathok piye? Teng ngimpi niku wernane jambon. Nah, terus kula ngenger ngumbahi niku kula pilih jebul ana tenan. Gambare Hello Kitty. Tobat nganti tok sak kuwi to. Heeh. Digerak. Tobat. Lah terus piye? Nah iki kula ajeng anu. Mbok upama teng ndang ngimpi niku jan ling ngumbahi wong loro. Tobat. Wong loro sapa? Sampeyan kalih kula. Kula sik nguceke, sampeyan nduliti sabun. Kula nguceke, nduliti sabun terus kula cemplungke teng bilasan pertama, ember pertama plung ngoten. Terus kula uceke meleh. Iya. Terus sampeyan sing nganu ngesoki ember kedua kula nganti sak lemepe. Bareng kali kula. Tobat. Ngono kuwi impenmu nggih. Bar niku terus kula nimba. Sampeyan siram. Tobat. Ning nganggo kemben. Iya. Wong tak kon nyopot ora gelem. Hus. Kula grujuki nika wis pokoke mesra. Ateges bareng anu ngimpi niku kula ora iso lali karo sampeyan. Tobat Bagong kowe tak kandhani ya. Kowe tak kandhani ya Bagong. Heeh piye? Kowe ngerti ra? Sadurunge Jumat Kliwon kae dinane apa? Mes, udu. Padha-padhane kliwon. Selasa kliwon. Iya, Anggara Kasih. Heeh, terus aku ki yo ngimpi. Iki ngapa ya? Ora ana apa-apa kok ana abdi digajul raine. Saking gemes kowe iki. Selak kepengin ngerti kata-katane ngimpi napa? Tobat. Impenku nalika semono kaya awake dhewe iki munggah gunung. Udus. Siji apa loro? Siji. Ora asik. Aku nek munggah loro ya biasan. Iya. Munggah gunung tekan dhuwur, kowe karo aku ki nyawang. Sesawangan sing indah-indah Bagong. Walah, asli. Iya. Nang kono kuwi mudune ya bareng. Lah kok mulihe ora ning negara Ngestina. Terus ning omahmu ora coba. Aku ya gelem digawa ning omahmu. Mongko sarwa kuciwa nggonmu ra ya ming kaya ngono kae to. Pendopo. Iya. Ning payone ana gendeng, ana seng, ana plastik. Ora kaya ngenten iki. Iya. Pokoke
endi sing iso ya bae pokoke iya. Iya Bagong iya. Nalika semono aku terus urip ana ing kono Bagong karo kowe kok katon tentrem ayem nadyan ora kecukupan apa-apane aku yo ngakoni yen aku njaluk apa-apa kok mesti semaya njaluk apa-apa kok mesti semaya ning ati sing wigati ati kuwi seneng rasane Tetel kae pelok ora iso wis dhewe-dhewe pokoke wis pokoke nek ora sing spesial anu kene cerdas tenan wis angel iya ngono Bagong terus keputusane piye iki ya piye aku ya manut karo kowe nyatane kowe nang kene sak suwene iki aku ya seneng kowe seneng ra manggon nang kene seneng ora ragas e kon ra seneng mangan kari mangan ngombe kari ngombe ya mengle tidur itu terus le turu sampe nang jero kula ning jaba mbok dadekke siji tobat ning aku tak nanting karo kowe nek upama nggon impen ki dadi dadekke tenan piye maksudnya ya kene tak kumbane kok sik njur arep dikumbahi ora tak copot kesisan ngawur maksudnya piye iki Banowadis di luar konsep ra masalah tegese kowe urip karo aku ya nggo nimpen mau lho Bagong asli iya nan tenan masuk jan-jane nek matamu Bagong iki apa sapa kok dienggo asli iya tenan wis jojo limbuhan ayo dal limbuhan sing apik ngaturke apa wigatine bengi iki ya Dik ya tak konjur yo Dik yo piye lho lah wis resmi kok wong seneng katresnane keplok kudu tangan loro ngoten aku wis tangan siji sampean tangan siji keplok pluk wis muni tegese tresna wis menyambung jadi satu mula ana tembang sambung menyambung menjadi ngono Sobat mikir kan saben omong-omong kok nyenengake angel golek wong kene piye engko ning ora karo guyu lho engko mangko ucal-ucal Sobat nyenengke Piyai Putri kaya ngene ora wis nyasar ta Liwang sumono madine luwe ana sasmintaning sun jagat wasesaning Bathara paman Brata Jenar ayo ndadekake kagiat penglira si paman Manira Piji wonten ngajengan Manira paman Patih Harya Sengguni kawula nun nggih anak Prabu sakalangkung gurawalan panampinipun ingkang bapa ing kepatihan sareng kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindharon salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitira caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir wanter sabda pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina ingkang bapa ing kepatihan cumadong dawuh kawula nun Paman Harya Sengguni nggih kadiparan hangrisi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Pranata tata rakiting negari Ngastina mula diage matur marang panjenenganing Manira paman Patih Harya Sengguni nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madyapada prapting delan anak Prabu Duryudana menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sedaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saengga kaptihan karo luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit boten kendhat anginipun sami gegladhen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka
Mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk. Sumangga kasawurna putung sumangga kabandhem nonggil. Kawula non ndadosaken suka marwata suta raos sing manah. Mboten langkung bakaryan ingkang utama tindakna selawasi lan kaprayogakna anglisi paman ngadhep ngarsane manira. Sampun mboten kirang prayogi nggih anak Prabu namung derenan sak sampunipun. Keparenging bapa ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang abdi ing kepatihan kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Ngastina. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Paman Harya Sengguni. Kawula non sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing abdi ing kepatihan nggih anak Prabu ing Ngastina. Bapa Pramban Durna. Bapa ing Sukalima. Sarawujeng andika Bapa Pramban katuran karaharjan rawujeng andika Bapa Pramban Durning Sukalima. Bapa Pramban astaka swalasila bertapa swalu gimbal sumerante hawala lan wuni nggih nger tansah pinawinganing kawidatan ing sambi kula sawanipun ing Bapa ing Sukalima mangga widada sowan kula niskala. Namung kepareng ingkang Bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Ngastina nggih, anak Prabu Duryudana. Kula tampi amawahana kasantosaning lair batos kula, Bapa Pramban mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang Bapa ing Sukalima nggih. Apa dene sira Dimas Kartomarma? Prayogakno nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang. Lho Diwoji sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayipun Kartomarma. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ndatompo siadi atur bekti lawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Lantatan sangganing para kadang ingsun kang padha gandung sebo. Aja nganti ning padha saur manuk. Jeneng Manirana diambabarake wigatining pasewakan Kartomarma. Menapa sampun paduka dawuhaken kula pundi dadosa jejimat saha tansah estu padha dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Dimas Kartomarma karya bombong penggalipun Kakang Yayi. Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawujeng andika Kanjeng Koko Prabu ing Pandura. Ingkang rayi ngaturaken pasegan Panakrami kunjuk sandha padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sembahan kula Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu ing Pandura. Jagat wasisaning Ubathara Wayaktura jagat. Yayi. Akarya bombong raos sing manahipun ing Koko ing Mandura, dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu ing Ngastina. Asung paseganipun Yayi sampun kula tampi. Namung kosok wangsulipun ingkang Raka kepareng ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina. Koko Prabu, kula pundi nggo jimat. Kula cancang bocah ing weni dumawahing wijang. Urung meketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rahkayuan lan mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Baladewa. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang Raka ing Mandura. Dinten sak mangke menika wonten praja ing Ngastina Yayi. Saha sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene kula wantun hambayongi dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu sembahan kula tuwin paman plasa jenar. Miya Bapa Pramban Durna ing Sukalima. Dene dinten sak mangke dinten sanes dinten pasewakan. Ewa dene kula nglempakaken para sepuh wonten madyaning Datulaya. Mila saderengipun ingkang rayi ambabaraken menapa dados wigatos ing pasewakan. Mugi keparenga paduka para sepuh anglubirna sesamudra pangaksami dhateng ingkang rayi pun Duryudana. Koko Prabu jagat wasisaning Ubathara Wayaktura jagat Yayi. Estunipun sampun ngantos kawiyos pangandika paduka ing kados mekaten menika jernyatanipun ingkang Raka ing Mandura menika nggadahi kewajiban minangka dados pengayomanipun kadang-kadang kula Sata Kurawa. Mila menawi tumunten katimbalan wonten negari Ngastina sampun ngantos ing katimbalaning wanci rina radyaning wanci ratri ngraka boten badhe suwala tartemtu ngestu padha dawuh paduka Yayi Prabu Ngastina namung gandeng ing ngraka sampun kepareng sowan wonten negari Ngastina
Mboten wonten ingkang tansah kula antu-antu kejawi amung wiyosing pangandika Paduka Yai Prabu. Wonten wigatos menapa dene Paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun. Semanten ugi ingkang bapa kepatihan nggih. Kepareng kula nedya ngangungaken jangga niringaken Karna. Mastuti dhateng Sabdatama Paduka anak Prabu Ngastina badhe ngrembak menapa. Dene madyaning pasewakan benten kelan adat ingkang sampun Paduka nglempakaken para sepuh. Monggo kula aturi ambabaruna dhateng ingkang bapa ing kepatihan nggih. Semanten ugi ingkang bapa ing saka lima nggih. Ngantos kadhi kula jangkah-jangkaos pados inggala prapta wonten negari Ngastina madyaning datu ya mriki. Mboten wonten ingkang gumana musik wonten salebeting manahipun ing bapa ing Sukalima kejawi namung enggala kula nampi Sabdatama Paduka anak Prabu Ngastina badhe ngrembak perkawis menapa. Menapa negari Ngastina kedatengan parang muka, menapa badhe ngrembak babakan Kanalindran, tuwin badhe ngrembak babakan kawula negari Ngastina. Monggo kula aturi ambabarana ingkang sejati ingkang bapa ing Sukalima nedya ngangrungaken jangga niringaken Karna. Midhangetaken Sabdatama Paduka anak Prabu Ngastina nggih, anak Prabu Duryudana. Koko Prabu, wonten timbalan Paman Haryo. Wonten timbalan dawuh. Bawaduna. Wonten dawuh nggih. Wonten padyaning pasewakan menika kula boten badhe ngrembak babakan kanalindranipun ingkang ngerayi utawi ingkang putra Duryudana. Kula boten badhe ngrembak babakan kawula miwah kula boten badhe ngrembak negari Ngastina menika babar pisan boten. Namung sedaya menika kula ndhem wonten salebeting manah dangu-dangu boten kiyat. Kula badhe ngrembak perkawis kula wangsa ing mapan wonten salebeting kedaton inggih menika pun kula warga kula. Ing magepokan gelemenipun Yai Ratu Banowati. Wonten wigatos menapa dene Paduka paring dawuh mekaten. Yai Prabu, oh Prabu. Sampun wonten tigang condro menika Yai Ratu Banowati anggenipun lados kaliyan kula ketingalipun sampun boten kandhas tekaning batos. Monggo nyatanipun jagat menika sampun dados paseksen bilih Yai Ratu Banowati menika prameswari negari Ngastina. Kula ingkang amengku garwa Yai Ratu Banowati kedahipun neladi dhateng ingkang garwa menika lair trusing batin. Nanging sampun wonten 3 sasi menika anggenipun ngladosi kaliyan kula sajaipun sampun boten kandhas dumugining batos. Ngladosaken menapa kemawon iki dados pekaremanipun Duryudana menika kula sawang boten wonten esem, boten wonten raos bingah, wontenipun namung raos ingkang boten sekeca. Menika kula kraos jendatanipun kula gesang kaliyan Yai Ratu Banowati menika kula sampun mataun-taun mila betena memukal menawi lagak lagianipun benten menika ingkang rayi kraos. Kula nuwun sewu. Menapa wonten pamuthaipun ingkang garwa Yai Ratu Banowati Yai Prabu boten saged minangkani tumunten andadosaken kagol kogelan penggalipun babar pisan boten. Persasat tresna kula kaliyan Yai Ratu Banowati menika menawi dipun tanding dhateng kamukten kula ikhlas kecalan kamukten ning aja nganti kula kelangan Banowati. Mekaten Yai, nggih menika jagat sampun dados paseksen. Ning sampun wonten tigang condro menika anggenipun ladi kaliyan kula. Kula matur wungsal wangsul boten lair batos. Setunggal minggu menika lalah sajaipun saya ora lair batin. Menapa memper ing atasipun kula menika ratu gawe wedang dhewe. Ing atasipun kula menika Nalindra, kula menika nglakoni mapan Nindra boten sareng kaliyan pun Banowati, pendak-pendak kula jejeri. Tartemtu malingos nilaraken dhateng ingkang rayipun Duryudana. Koko Prabu wonten dawuh. Menawi dangu-dangu kelampan kados mekaten kula boten kiyat gesang wonten ing alam padang. Menawi Yai Ratu Banowati menika koncatan katresnan kalawan ingkang rayipun Duryudana. Kula sampun prasapa tinimbanganipun kula gesang mongko ora nyanding kalawan Yai Ratu Banowati awulung kula entengaken pejah kula.
kula entrengaken patinipun Duryudana menawi sak mangke Yayi Ratu Banowati estu-estu badhe nilaraken dhateng ingkang rayipun Duryudana jagat wasisaning Bathara Yayi nuwun pamunten sampun lambara tebih penggalih paduka kula menika ngertos watekanipun kadang kula Yayi Ratu Banowati jernyatanipun ingkang Mbak Yu menika pinengku garwa ingkang Raka ing Mandura nggih mila kula menika ngertos lagak-lagianipun Yayi Ratu Banowati piyambakipun menika mboten saged gesang menawi mboten sinanding paduka Yayi Prabu Duryudana menika kabukten bilih samangke anggenipun bebrayan kaliyan Yayi Ratu Banowati paduka menika sampun kaparingan momongan minangka dados talining katresnan mila perkawis menika kula kinten sampun ngantos dipun rembak wonten padyaning pasewakan jer wonten ing padyaning pasewakan menika kathah para nayaka punggawa menawi ngantos sami mireng lelampar menika mangke badhe bebangri dhateng asma paduka tanwurunga panjenenganipun amung badhe nandhang sastra wirang namung menawi kula petang dhewe kula menika mboten kiyat pendak-pendak kula lenggah madyaning salebete kedatun kula menika ngadhep kaliyan Yayi Ratu Banowati ning sakniki kula ora tau iso ngadhep kula wonten ngajeng Banowati wonten wingking kula tututi wonten wingking Banowati pindah wonten ngajeng ngaten menika wungsal wangsul sajae wis kaya ora gelem adu arep karo Duryudana menika rak namung pangraos panjenengan sing jeneng priya menika nuwun sewu ora kurang dalan ora kurang cara mbok menawi Yayi Prabu kirang rumaket tuwin pangandikanipun kirang wonten raos hanjunjung dhateng derajatipun wanita upami pangendika paduka menika ngalembono dhateng derajatipun wanita ingkang nami wanita menika menawi dipun ngalembono tumunten badhe tresna asih dhateng guru laginipun ora Bu sampun boten kirang-kirang anggen kula budidaya namung semantena ngantos dumugi rikel kan menika menapa ingkang kula awri wonten salebeting kedatun Yayi Ratu Banowati boten benten kaliyan adat ingkang sampun kelampah piyambakipun tetep boten purun benajeng kaliyan ingkang rayipun Duryudana paman wonten dawuh paman Harya gadah pemangke menapa ing ketah kula tindakaken aduh nyawa-nyawa jimat kula nggih kula nyuwun pangapunten menawi ingkang bapa ing kepatihan mboten saged munjuk atur jernyatanipun menika perkawis panjenengan upami kula badhe tumut-tumut lajeng wewenang kula wonten pundi kula menika namung abdi kula menika namung patih minangka dados lidah sinambung pangandikaning Nalindra maranata saking para kawula negari Ngastina menawi perkawis kula warga kula nyuwun pangapunten kula mboten saged nderek rembagan perkawis kula warga nggih mboten ateges kula waya dhateng Sabdatama Paduka menika babar pisan mboten namung kula menika ngrumaosi jejer kula sampun ngantos kula mlebet tebih wonten ing kula warga kedaton negari Ngastina mangke mindhak kinten boten prayogi kedadosanipun Paman Harya mekaten nggih Baduna wonten dawuh nggih kula kedah kados pundi lan menapa ingkang kula tindakaken kula nuwun sewu nggih ingkang nami tiyang nambut silaning akrama lan sampun nglampahi bebrayan menika kula nuwun sewu ujaripun para sepuh sampun nyebataken bilih badhe pinanggih kaliyan lelampaning ingkang nyandung ngrimpet tumrapipun tiyang mangun Bali Wisma. Baduna kasinggihan mekaten. Mboten wonten tiyang mangun Bali Wisma mawon bebrayan menika tansah rukun kemawon mboten wonten lelampaning ingkang adamel sengkel penggalih menika mboten wonten. Tertentu sedaya badhe pinanggih kaliyan lelampaning ingkang samangkenipun minarya dados pacoban Paduka anak Prabu Ngastina. Mila anggen Paduka nggadahi raos ingkang garwa Dewi Banowati menika benten kaliyan Paduka tumrap kula sampun ngantos dipun padosi kalepatanipun wonten pundi panjenengan gadahi lepat menapa Dewi Banowati kirang menapa dene gadah panyuwun ingkang boten saged linampan menika sampun ngantos dipun penggalih inggih menika panodi tumraping Gusti Mahanasa menawi samangke sampun lulus anggen Paduka nampi pacoban menika kala wau kula kinten Dewi Banowati tumunten badhe caket malih kaliyan penggalih Paduka caket malih kan Paduka anak Prabu Ngastina mekaten Baduna inggih nggih menika saran kula
Supados paduka anak Prabu keparenga sak mangke ngleremaken penggalih. Sampun ngantos lajeng bingung perkara dinengke bojo kok bingung. Kula menika dinengke bojo kula pirang-pirang taun ya ora tau bingung. Sampeyan. Nggih. Garwa sing ngendi? Sing keleke papat nika. Nika meneng mawon karo kula ya aku ora tau piye-piye. Wong nika ra iso omong kok. Sampeyan ya ora piye-piye. Ah, niku lho Dewate. Mula napa-napa niku aja nganti banget-banget dilebokke teng ati ngoten lho. Ampun ngantos banget-banget dilebetke wonten mengane. Anak Prabu menika nggenipun menggalih menika kesangeten. Nuwun sewu. Nggih napa? Mboten napa. Napa niku? Mokal. Mboten napa mokal paduka anak Prabu Duryudana menika tumunten bingung mergi salebet ing kedaton menika namung wonten piyayi kalih. Lesmana Mandra Kumara sampun mapan wonten anu kasatyan Saroja Binangun, anak Prabu Duryudana menika lenggah wonten kedaton menika namung kaliyan ingkang garwa Dewi Banawati. Nggih. Mula nek siji nesu, sijine mesti bingung merga ora duwe kanca. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Nek sing siji nesu, sing siji bingung, sing siji lagi ora kepenak atine, sing siji melu ora kepenak atine. Menika sampun sak rasa ngaten menika. Ning menika tumrap kula mboten sawijining pacoban. Oh, nika pancen nggih kedah mekaten menika lalampahan kedah sinandang. Oh, ngaten nggih Kakang. Nggih. Mboten usah dipenggali banget-banget, ora usah dipikir banget-banget. Panjenengan menika menawi mikir ingkang garwa mangke tumpangsuh lho. Tumpangsuh nggih, mboten tumpang tindih, tumpangsuh. Tumpangsuh anggenipun ngasta bawat pemerintahan negari Ngastina. Mergi nuwun sewu panjenengan menika nggadahi kewajiban mranata sagung para kawula. Ngantosaken gesangipun para nayaka lan punggawa. Menawi ngantos panjenengan menika mangke kesangatanipun menggalih dhateng garwa Dewi Banawati. Ah, nuwun sewu. Menika mangke panjenengan badhe warsa ideping tekad anggenipun ngasta bawat pemerintahan negari Ngastina. Nggih, Bawaduna, matur sembah nuwun. Nanging manah kula mboten jenak. Digawe jenak. Mboten sekeca. Digawe sekeca. Samenika gesang menika menapa panjenengan menika kirang menapa to, Nggih? Panjenengan menika sampun kagaduhan kanalindran derajat pangkat donya menika mboten wonten ingkang sami. Prabu Duryudana menika sugih bondo sugih bandu. Ngaten? Panjenengan mboten sekeca menika dipun penggalih menapa? Sing jeneng dinengke bojo niku. Nek wong lanang tresna karo bojo mesti ora penak. Nah, caranipun aja tresna-tresna banget. Tresna ya kena, ning ora banget-banget. Mergi nek tresna banget menika nek nganti sing wedok menika terus nesu, sing lanang bingungi. Ah, kula nang model apa? Ya, malah ngandani sing ora-ora lho. Lho, Dik Mate nuwun sewu lho. Wong urip ngalam padang sing digawe seneng. Seneng menika mujudaken sawijining obat. Ingkang mujarab. Mbok sing apik sih omong. Sampeyan niku dawuhi sowan mriki niku kon sing apik kok. Sing ngomong sapa? Sing ngomong sapa? Ya omongane niku sing iso ditampa lho. Lho, omongan kaya ngene ora iso ditampa niku sing ora iso nampa niku tegese wong sing ora waras. Wong jeneng omong kula ya apik-apik kaya ngeten kok. Anak Prabu Duryudana menika kebangetan le tresna karo garwa. Lho panjenengan mboten purun tiru kanen Nalendra sanesipun kok. Panjenengan mboten pengin tiru kanen Nalendra sanesipun. Nggih. Kok tiru karo Nalendra sanesipun? Nalendra menika nuwun sewu, garwanipun ampun setunggal. Nalendra sanesipun kula garwanipun mboten setunggal. Sinuwun Darawati menika 3. Lho. Rukmini, Setyabama, jebolan SMA. Jembowati. Ora apal kok. Lha ngaten lho. Nek cara kula ngaten. Kula mboten saged menawi kedah kados mekaten Bawaduna. Dipun saged-sagetaken. Wong menika ampun nganti saklek ngoten lho. Sinuwun Darawati garwanipun 3. Panjenengan menika Nalendra ingkang nuwun sewu ketoke lanang ning Nalendra kok bojone siji. Nuwun sewu, sampeyan nyemoni kula. Lho mboten. Kula niku arep kaya ngeten iki bojo kula ya ming siji, ming Irawati tok. Nggih, ning niki mboten kali sampean kok.
Niki kalih anak Prabu Duryudana. Ning kula rumangsa dirasani, kula rumangsa didumuk nek sampeyan ngrebut perkara bojo. Nggih sampun, mboten sah perkara bojo. Nalika semanten dereng paripurna sami Balwacana. Kasaru pelajaripun abdi dalem taman kadilengleng. Abdining Dyahayu Banowati mlajal-majal katebian mangono pangut asmane yo. Tobat Gusti kula ingkang sinuwun kula ingkang sawat. Bojamban. Nggih. Iki ora positif to iki. Suarane mau ki kaya ayu apik kok metune kok ting pletot. Nuwun sewu kula wau mbeta radio. Dapukane ora bener jane ngene iki. Ono apa? Nyuwun pangapunten sewu kalepatan Diagung Pangaksami. Kula menika abdinipun ingkang garwa Gusti Ayu Banowati. Yo. Nuwun sewu lho sinuwun sampun kinten kula menika wadul dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun namung menapa ingkang sulem kula sumerepi menika kasunyatan. Nalika semanten Gusti Ayu Banowati menika ketingal wirawiri wonten ing taman sajak nyubriyani tumunten kula totaken saking katebian piyambakipun manjing wonten ing patenggan tumunten kula nginguk sekedhik wonten ing patenggan menika kala wau jebul wonten ing madyaning patenggan menika wonten piyayi kakung ingkang garwa nuwun sewu ngurung piyai kakung wonten ing patenggan sinuwun jagat Dewa Bathara. Koko Rabu wonten dawuh Yai. Panjenengan midhanget piyambak aturipun emban menika. Inggih. Cetha nek saniki ketok sing dadi perkarane. Jebul Banowati, Yai Ratu Banowati sampun wantun ngeliya, piyambakipun sampun ngurung. Sawijining priya wonten ing madyaning patenggan. Ban. Wonten dawuh. Kowe nisya. Inggih, nyuwun pangapunten. Kula mboten wadul-wadul namung menapa kasunyatanipun. Yo, tak tampa. Inggih. Mboten dipun paringi hadiah. Sesuk gampang. Oh nggih, matur sembah nuwun. Wis. Tiwas nyantek-nyantek. Ora entuk apa-apa ngerti ora sah wadul aku mau. Oh, Prabu kados pundi? Lho. Lah menapa inggih badhe kelamban Yai Ratu Banowati mentolo kados mekaten menika. Aturipun ban menika mboten badhe goro. Aturipun ban menika mboten badhe dura. Menawi caranipun kados mekaten cetha Yai Ratu bandi-bandi nisihaken katresnanipun Duryudana. Oh Prabu. Koko Prabu kula nyuwun tulung bocah lanang sing mapan teng taman negara Ngastina. Mang cekel mangadepke teng ngarepan kula geceke Yai. Istangan dawuh Yai. Tobat. Kok sajake rada ragu-ragu Bagong. Ah piye? Tak pikir-pikir niki nganu menimbulkan masalah. Perkara apa? Nek sinuwun Prabu Duryudana prisa mongko sing manjing taman Bagong. Kurawa mesti dampyak ajeng nyekel kula mesti rebutan. Urung ora urung Bagong mesti tekaning pati. Nek kowe mati aku mati. Tenena. Tenane. Heeh, tenane. Tobat tenan. Nek aku lara, nek aku dikeroyok Kurawa, aku ya kudu dikeroyok Kurawa. Pokoke sebaya multi sebaya mati. nek pancen wis niat ngono tenan, wis ben tak tekati. Tobat, aku saiki tak takon uga. Terus bojomu nang omah piye? Duleke. Wis semen ngopo? Tobat, Tau leke nang omahe ben. Surapati opo enak. Anak-anakmu ditipke panti asuhan. Domongke nek bapakne mbokne mati, ngono wis beres. Tobat. Terus tenan kuwi. Ha, ning ya aja ngono kuwi, ora terus ora basa garwa iki karo piyai kakung basa. Tobat penjaluke kok aneh-aneh. Ya men mantep ya. Nun inggih kula tak
lenggah ngandhap ngaten menika. Nah, ngono. Diamond, Diajeng. arang sok sasar susure. Ayo wong grogi iki werna-werna omongane. Nggih, Diajeng Banowati. Kula wonten maring dawuh Kamas. Teng cermut nang ngendas. Inggih. Tempat tidur ditebahi. Inggih, ngestaken dawuh. Ning panjenengan kaya siram. Anu munggah tempat tidur ape kok ora siram babar blas. Monggo sprayine iki ya putih panjenengan terus munggah. Mengko njur ngetel. Engko tak kumbahane Diajeng. Estu? Wis ngonten mawon. Engko nek kira-kira aku ora tekan kene, nek aku arep dicekel, kowe kudu dicekel. Aku arep diloro, digawe lara, kowe kudu lara. Aku arep dipateni, kowe kudu dipateni. Wadene Inggih. nek ana pancen sing arep misahke katresnane awake dhewe, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Panjenengan wantun. Wani. Kuwi. Tekate yo. Kowe lungguh mburiku kene. Inggih. Yai Ratu Banowati. Kowe ngarep ndeng. Ini ora positif. Kok ning mburi mana? Aku saka mburi saka ngarepe penak saka mburi. Senengane iki. Omongane kok njur digathuk-gathukke. Ngene kaya merdeka rasane. Wah, mambu cengelewe wis ora karu-karuan pikir aku. Tobat. Wonten ingkang dodok-dodok. Gandang bleguduk swaro gembal Semarante. Dik Pate, Pripun? niki kok dadi ana sandal wong lanang tulisane BG. Engko gek Bagong Darmana. Mboten ketok. Nika wong apik. Apik apa? Ketoke nek jane ngomadu apik-apik. Niki sinten jenenge Pati? Mboten ngerti. Aku sandal jepit wangune wong kere niki. Nggih. Wong ora duwe cetha sandale ming jepit kaya ngeten iki. Tur udu seleo. Napa? Seleo. Swalo seleo. Cetha nek iki ming murahan niki. Nggih. Iso dikater kaya ngeten kok. Empuk niki sandale. Nggih. Dibuang Dik Pati, dibuang. Nggih. Pun kula buang. Nuwun sewu nggih dipun dodhok malih nggih. Yai Ratu Banowati. Yai Ratu Banowati. Kula nuwun sewu menika ingkang raka ing Mandura. Yai Ratu Banowati. Oh tak mulai ya. Tobat. Ora sawedi nek panjenengan dipun piloro kula ya kudu lara nek panjenengan seda kula ya kudu mati pun ngaten man sebaya mukti sebaya mati. Urung ngapa-ngapa ya mati. Anjok ngapa iki hasilnya? Sama juga bohong. Ya mengko. Mbok saiki. Mengko nek wis rampung perkarane. Yai Ratu Banowati. Bukaan lawange. Yai Ratu Banowati dipun buka korinipun. Nuwun sewu Kakang Prabu sekedap Kakang Prabu sekedap. Yai Ratu. Wonten dawuh Prabu. Wonten satunggiling kembang ingkang sowan ngabiyantara wonten ing Datulaya ngendikaaken utawi muja aturna sanipun Yai Prabu Duryudana. Menawi mban kala wau sumurup glibetipun piyai kakung mapan wonten ing patengganipun Yai Ratu Banowati. Tobat naminipun sinten? Ngaya wara sak penake dhewe kula menika mboten nate nyingkitaken piyai kakung wonten lebeting patenggon. Jenengane golek-golek perkara kula menika mboten nyingkitaken sinten-sinten. Nuwun sewu. Kok panjenengan yasa patung kados mekaten menika? Ana niku piyai putri kok tuku patunge wong mledeng. Menika pancuran. Pancuran? Inggih, namung kemawon dereng kula damel blumbang kinarya pesabaning para sato mina Prabu. Oh iya sampun. Mangke wonten saking mriki menika mijil toyanipun. Lajeng mantur ngaten dumugi wonten ing kolam. Waduh. Supados dados asri Taman Negari ing Kadilengleng. Oh iya sampun.
Isampun, ayo ngatur isampun. Ayo ngatur menika sanes tiyang. Sanes. Ing atase reca sarungan. Panci menika saking mrika, Prabu. Saking mrika. Oh iya sampun. Swara apa to iki ngaku-ngaku? Pangapunten. Oh, nika menapa ambune teng-tengan kaya ngene. Nuwun sewu nggih. Nuwun pangapunten, Bu. Nuwun pangapunten jatosipun. Sampun caket-caket kula mboten sekeco Nyai Prabu Duryudana. Dados menika pepasren ninggal Taman Kadileleng. Kasinggan ngaten. Mangriwin. Kok kaya-kayane kok suarane tukul saka kene. Ngaknguk. Monggo tak sawang yen watu kok meka kaya ngono. Ora pati duga mono iki reca apa? Lho, Bagong ipat. Wah, menungso ora tatanan. Yai Ratu sangat-sangat agen paduka ngiyas dateng ing Raka ing Mandura. Teka panjenengan Mentala. Matur citra lan ing Raka ing Mandura. Nyuwun pangapunten kok Prabu, nyuwun pangapunten. Bagong. Nun. Anggep apa kowe? Kok mledeng ning kono apa? Anu wedi. Takut Wedi karo sapa? kali sampean. Ngopo kowe wedi? Amargane kula teng mriki. Yai Ratu. Wonten maring adawuh. Samenika kula nyuwun prisa. Inggih. Biyai kakung ingkang mapan wonten teleng ing taman menika sinten? Inggih. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten Bagong. Lho, Lho. Memang iya. wah panus manik jajalan. Kula nyuwun pangapunten lha kok Bagong mapan wonten ing taman menika. Dasaripun menapa? Tobat, nyuwun pangapunten kula kesuta kemawon. Kula menika tresna lan Bagong. Lho. Tresna dos pundi? Inggih, tresna kepengin banget dipun mengku garwa tiring Bagong. Dasaripun menika piyantipun nyenengaken kula sampeyan saged remen manah kula. Lho nyuwun pangapunten panjenengan niku garwanipun Nyai Prabu Duryudana. Ngertos. Nek jenenge wis ora tresna arep apa meneh? Yen kula sampun boten tresna badhe menapa malih? Kok Prabu Duryudana kula aturi emut. Bila kula sampun boten tresna sak mangke monggo kula dipun pisah ya ora apa-apa. Ana sing wis nampani. Sinten? Lah menika Kakang Mas menika. Angling Darma. Kula nyuwun pangapunten, kula tak rembugan karo Bagong. Nyuwun pangapunten kelumpukan kalih kula. Kula nyuwun pangapunten, kula tak rembugan karo Bagong. Diajeng Wonten dawuh edan basa barang iki lho. nak aturi tindak ana ing mburi. Inggih. Namung menawi panjenengan mangke Kakang Mas kenging menapa-menapa. Ora usah piye-piye to, santai. Aku ora apa-apa. Apa sing wis diucapake sumpah di antara kita? Panjenengan sakit, kula sakit, panjenengan pejah, kula pejah. Ah, berarti nek aku dipateni Prabu Baladewa, kowe golek dalan ning pati. Sendika ngestaken dawuh. Lenggah wingking. Inggih. Santai. Inggih. Pripun, Den? Anggep apa kowe tekan kene? Anu, ngumbake kathok. Lah kok ora bali? Mboten entuk bali. Sing ora entuk sapa? Niki. Sayangku niki. Sayangku dengkulmu amoh. Kowe iki bendaramu. Nun ngapunten. Ora nyawang bendara, ora nyawang batur. Tresna niku ora milih derajat pangkat. Tresna niku paringane sing gawe urip. Gusti wis paring katresnan karo Dewi Banowati, katresnane Dewi Banowati tumuju marang Bagong. Bagong wis dinaiki katresnan. Wis padha-padha tresna. Ana ndi neh? Kejaba mung kudu dijawabke. Ning kowe kudune melek. Melek iki kan mau. Kowe melek oh ya to Yai Ratu Banowati garwane Yai Prabu Duryudana. Mang takoni Banowati tresna mboten Yai Duryudana. Pun mboten tresna. Tresna niku iso luntur. Lho, arep dinaik duit pirang-pirang arep dinaik derajat pangkat bebasan nganggo emas nganggo apa nyamping mas ginepeng. Ning nek pancen ora atine ora tentrem atine ora seneng ora tresna
Pripun? Aja napa sampean? Lho, mboten lho niki kenyataan. Kenyataan. Dadi mboten sapripun-pripun. Pun panjenengan mboten sanggagas Prabu Duryudana saniki panjenengan tak dadekke seksi. Seksi apa? Ijab kula. Lho. Wedan kowe. Soale kula dereng gadah seksi. Dan Semar sing ora gelem tak kon seksi, mesti ora setuju kula entuk Banowati. Mergo kula nek mukti Gareng Petruk Semar niku ora seneng. Mula kula golek seksi sampean mawon. Edan kowe. Mboten edan iki kenyataan. Ayo kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Nang omahmu. Kowe ora gelem bali aja kelakon tutuk. Gelandang nenggala kowe. Woi. Kang Mas, ngatos-atos Kang Mas. Santai, santai. Rasa kuatir. Ora usah wedi kowe, Dik. Tenang pokoke nek musuh aku ki ditantang wong ora tau wedi kok. Aku ketoke pancen wong kalan. Ning nek wis ana kata-kata sing nyerempet menuju kematian, nuwun sewu, Bagong ki menungso ya, Mas. Aku ki menungso. Arep aku wong ora duwe, arep aku wong kere. Nek sampean lek ngucap sak penake dhewe kaya ngono iki nuwun sewu. Kowe karo aku ki padha-padha menungso. Sing bedake men derajat karo pangkat. Kowe wong sugih, aku wong melarat. Tapi di mata Tuhan kita sama. Tobat. Latri ngatos-atos. Santai kowe, Pak. Ben ora apa mati, sing penting wis ngambung. Ula edan. Mboten edan. Pengen ta kowe cungar-cungir prek. Ora bakal pengen. Asline ya heeh. Ngene ta kowe. Ngene. Jengkolmu melocot kuwi. Baladewa ki wis menep. Menep kok ana ngerti kanan kaya ngene iki ya tetep. Deng piye? Ayo piye? Sae ngejawab apa? Bagong ora gelem bali saka negara Indra cok lakon tucuk kroyok Kurawa golek papan sing jembar Prabu Baladewa. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestungkara. Telih Mandrajala Dewa. Nantang karo Prabu Baladewa ora gawe kewirangan. Tobat Koko Prabu sampun ngatos menapa Prabu. Koko Prabu kula nyuwun pangapunten Bagong. Koko Prabu sampun dipun pejah. Kula nyuwun panjenengan sampun negaken dhateng pun Bagong latri sabar Bagong sampun dipun pejahi. Uise. Jagat Dewa Bathara. Wong ilahing. Yai Banowati. Wonten maring adawuh. Ngopo kowe nangis ning ngarepipun Kakang? Inggih, badhe munjatur. Apa sebabe kowe arep munjatur ning ngarepipun Kakang? Pun Kakang. Badhe munjatur, mun sampun dipun pejahi Bagong. Kosik to Cahayu, sawangan pun Kakang. Terus pundi? Mbok dirungokke suarane iki. Kasta. Cirine wis jelas lho. Lho, Pak. Napa menika Bagong? Ah jelas. Lho kok iso dadi Baladewa? Oh dadi apa-apa iso waton ana ragate. Santai wae. Lah kersanipun kados pundi kok wujud Baladewa? Arep kanggo nandingi karo Prabu Baladewa men isen mungsuh Bagong. Minggir. Ngasuh kono. Inggih. Adus. Inggih. Ya, Inggih. Ceramas. Inggih. Men wangi rambutnya. Ambu ampek ya. Men supaya wangi. Inggih ngesnaken dawuh. Siram nganggo banyu anget. Inggih. Ayo, Banowati. Kula wonten dawuh Goleke gaman. Oh inggih. Kanggo ngembari karo Prabu Baladewa. Inggih ngesnaken dawuh. Menika. Iki ra hanger. Sanes menika cluret
Oh iya, ning kok kaya ora wangun Baladewa. Liyane. Inggih. Menika. Iki opo Banoan? Mohon perhatian. Pengumuman besok minggu kerja bakti. Patopan menika petel. Oh, tak kira corong e. Ya sorry ora ngerti. Menika kemawon. Prabu Baladewa iki nata mandura. Raden Kokrasana. Menrada beda. Inggih. Ayo tandangana lekane ati. Manuswaning jajaran iblis lanat iki sapa iki? Aku ngedep kaca iki piye iki? Tepungke wae. Narendra Mandura Prabu Baladewa. Lho, edan. Edan iki ora edan iki tenan Baladewa tenan. Lah iki suarane kok iki ra Bagong iki. Oh. Lho kok dadi Baladewa? Lho, kesewan sandangan wayang wong. Ora edan. Iki kowe ngembari karo aku. Tak kembali wae. Mati dening Nenggala. Mohon perhatian. Mohon perhatian apa? Aku duwene gaman men corong iki. Wis gelem iki ra gelem ya. Wah, mati teh, mati bareng kae. Mati. Iya. Wah, lantar. Wah, setan rata tangan manuswaning jajaran. Wah, iblis. Ing atase nata mandura Prabu Baladewa dikembari karo Bagong. Ing atase aku piyayi mung dikembari karo kere. Ya. Apa mbok anggap aku kalah tekan semene? Kowe tak kandhake juraganmu mbok dadine Bagong. Koko Prabu damel kagiat raos sing manah rawuh paduka wonten negari Ngamarta. Sumengko kados mekaten menika wonten paridamel menapa? Koko Prabu wonten menapa? Wah, bule kakangku enek ngopo? Koko Prabu wonten menapa dene paduka rawuh wonten negari Ngamarta sumengko kados mekaten. Ya Ji. Wonten timbalan ing Ngadawa. Kresna, iya wonten dawuh Werkudara. Bule kakangku piye Janaka wonten dawuh Koko Prabu. Sawanipun kakang ana negara Ngamarta iki bakal ngabarake kahanan sing ora ngepenake ati. Keliripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Ya iki kula nuwun pamunten. Nalika semanten ingkang Raka sowan dhateng negari Ngastina. Tinimbalan dening Kyai Prabu Duryudana. Mboten ngertos dodok saling perkawis tumuntun kula dipun ajab arembagan babagan perkawis. Yai Ratu Banowati anggenipun sawetawis radi benten tandang tandukipun lawan Rai Prabu Duryudana. Bab perkawis menika kula mboten tumut-tumut. Nanging sareng wonten aturipun mban saking Taman Kadilengleng ingkang munjo atur bilih Yai Ratu Banowati ngingetaken satunggiling priya mapan wonten ing taman. Tumunten kula nyatakaken wonten ing Taman Kadilengleng. Kados menapa kejot raos sing manahipun ing Raka ing Mandura. Jebul piyai kakung mapan wonten ing Taman Kadilengleng menika tasih panakawanipun paduka Yai Prabu Darmaji. Koko Prabu paduka paring dawuh jebul ingkang mapan wonten ing taman menika tasih panakawaning para Pandhawa. Nggih, kasinggihan mekaten. Lajeng sinten ingkang wantun damel wiranging para Pandhawa? Panakawan kula sinten ingkang wantun damel kucemas-cemanipun para Pandhawa Koko Prabu? Lajeng wis Yai. Panakawan negari Ngamarta panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa ing mapan wonten telenging Taman Kadilengleng menika boten sanes kejawi namung Bagong Yai Prabu. Koko Prabu. Nuwun sewu Koko Prabu menika ngendika kanthi gak dasar kasunyatan aku weruh dhewe. Malah aku ingkang budidaya nyekel karo Bagong pengajap tak ajohaken ing Pradata Adil negara ing Ngastina.
Merga Bagong wis nerak pacak nerajang perbatang. Nerak marang hukum ing Praja Ngastina wani mlebu jroning taman kadileng-leng mongko tanpa palilaya Prabu Duryudana. Bagong tak cekel nek ngerti ya. Wah, lah kok ngedapi-dapi temen Bagong mirang-mirang pun Kakang. Barang pun Kakang sing maju dikembari. Apa tumen ing atase Bagong kok malih wujuding Baladewa nganti kewirangan aku disoraki para kawula sak negara Ngastina. Janaka sampun bidal. Ben, wis ben, pateni karo Janaka dhewe wis ben. Isin aku duwe abdi jenenge Bagong. Sing wis ngucemake asmaning para Pandhawa nanging menawi menika mangke kelaman dipun pejahi kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Menawi Kakang Semar Murina mboten trima pejahipun Bagong menika mangke sinten ingkang badhe menggak dukanipun Kakang Nayantaka. Perkara aku ora ngerti. Sing baku aku ora nrimake yen to Bagong nyamah asmaning Prabu Duryudana. Rasida terus. Ya wis. Ayo muni no. Nembang meneh. Kancane do jarikan kok kowe training. Praktek olahraga, Pak. Hah? Praktek olahraga. Praktek olahraga. Ora sopan jenenge. Kadan-kadanane ora. Kok dicekel kuwi lho. Biru biru. Semari nang entuk des ngono kuwi ora kaya kancane. Nek liyane ora ketok nek Semar ki mak blung ngono biru bunter ae lho. Lah ora delokni lho ora anu. Mata to? Udus. Wah, Gong. Aku ora kebagian. Ha. Kowe sing kebagian soalé kowe ora tau nang mburine Semar. Nah ora kulino nang mburine Semar wis kulino dintuti dadi kowe kudu entuk bagian. Ya. Aduh. Langsung masuk Ngono. Ayo langsung masuk ora. Ya. Lungguh sing apik. Nggih, Pak. Gareng ngarep. Wo, kandhane ngeyel ora. Sing ragil mburi dhewe Ora cenanangan. Oh, to ya. Kene lho. Iya iki arep pindah kok. Gaduk-gaduk ora. Mundur ora caket-caket ngene iki. Sing apik. Ha iya, mundur Petro. Lho, kok kowe ngarep meneh? Lho. Gareng ngarep Petro nomor 2. Aku kari dhewe kok aku dadi ngarep. Wong bapak akon mundur, aku ya mundur. Maju. Ha iya. Sini. Wes ngene iki tertib. Ha iya. Kecedan. Lho. Aku rasa pindah. Iya. Aku sing pindah. Iya. Ini ya tole. Waduh ora krungu truk madu. Engko anggere kon mundur nak kamplengi aja. Aku tak omong karo kowe. Mbok omong. Ngomong ora mbayar kok ndadak omong. Menengo ndak rampung-rampung. Meneng. Dek wingi iki aku ngimpi Petro. Alah, ngimpi wae pamer. Impene bapak ya ora kaya impenmu. Impene bapak ki mesti eneng artine ya, Pak. Yang artinya Gong, ramai-ramai. yo main mana yo Ben? Wah uncal ki lho kowe.
Ya wis. Wah. Muni entuk masa kok senenge ra jamak-jamak. Pikirane berkembang ya. Ha iya. Ora kanyono-nyono lah kok aku ki duwe gawe mantu Petruk. Gong. Dadak dikon. Men bapak ki marem ki dhewe kaget. Oh iya, heeh. Ngimpi apa, Pak? Ngimpi apa, Pak? Gong. Ngimpi apa, Pak? Aku duwe gawe mantu kok sing tak mantokke iki Bagong. Welo. Gong, welo. Mongko kowe tak kandhani. Pripun, Pak? Pripun, Pak? Bareng tak goleki mantene wedok ki ora ana. Welo. Gong. Welo. Medun. Welo. Kegedean. Iki pralampita apa lah kok atiku ora tentrem, atiku ora penak to, Le. Ndara kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Den. Ya Semar ndak tampa pangestu tambanana nggih. Kula ngaturaken sembah bakti kula kunjuk Ndara. Ya nala garing tak tampa. Kula ngaturaken bakti kula kunjuk Den. Ya Petruk tak tampa. Kula ngaturaken sembah bakti kula kunjuk Ndara. Ya Bagong tak tampa. Sumengka pengawak Bajra tindakipun sajakipun kaya namung wigatos, Den. Enten apa? Napa ajeng nganti ingkang abdipun Semar sak anak-anak kula nderekaken Ndara napa dos pundi kula aturi paring dawuh Semar? Kula. Aku tak kandha karo kowe ya Semar nggih. Pripun kok semune rada wigati? Ora ngira babar pisan. Lamun dina samengko ana salah sawijining anakmu ingkang gawe wiranging para Pandhawa. Sinten? Napa Gareng, napa Petruk, napa Bagong? Kowe tak kandhani. Kowe tak jarwani Kakang Semar. Salah sijining anakmu wani mlebu ning taman Kadilengleng negara Ngastina. Nggih bang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Apa kaya ngono kuwi patraping Panakawan? Apa kaya ngono kuwi tumindak sing ora mbebangeri marang asmaning para Pandhawa? Wah, lah niku wis kliwat saka ora becik banget nek carane kaya ngoten niku. Kula ora sudi duwe anak sing wani tumindak kaya ngoten. Sinten, Ndara? Anakmu Bagong. Gong. Ngapa ya, Mir? Nata isirahe anake sampeyan ae dhewe. Bagong kowe kok setan kowe. Kok kaya ngono kelakuanmu iblis kowe. Bagong kowe ngisen-isen ki bendara ngisen-isen ki kulawarga. Gong. Sembrono ya sembrono ning ora kaya ngono iki to. Kebangetan nek sembrananmu kaya ngono kuwi. Sek. Kosiye. Ada apa? Aku ora guyu. Engko ndak meng tok jak sembrono. Ada apa? Kenapa? Ndaramu tekan kene ngendikake nek kowe tumindak kurang ajar karo ndaramu Banowati. Mir, Sapa sing ngomong ngono? Ndaramu Janaka. Gus. Agus dengkul kowe. Ndara Janaka? Piye? Sampeyan iso ngendika kaya ngoten niku dasare napa? Ampun waton paring pangandikan sing boten wonten nyatane lho. Niku mboten bener kaya ngoten niku. Sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Dewi ingkang ngadu arep karo kowe.
Malah Koko Prabu mbok gawe wirang. Bagong, aku isin duwe ponokawan kaya kowe. Bebangri asmaning para Pandhawa. Luwung ora ditutke Bagong selawase urip yen to pakartimu kaya ngono. Mangke riyen kula niku teng omah. Ya, Pak. Mbuh. Wah. Ya nang ya, Ora ngerti. ya terus. Ora ngerti. Kula sing bantu aku siji lho. Kula niku teng omah kali bojo kula, kali anak kula. Ngopo? Ora ngapa-ngapa ora ndek apa-apa kok. Ning kula nang omah. Ora sandadak kowe gawe pawadan sing ora-ora. Kowe manut karo Janaka apa ora? Nek kula manut Manut tak ajoke ning perdata adil negara Ngamarta. dihukum. Mestine ngono. Nek kula ora manut, Tegese kowe abdi sing ora manut karo Bendara. terus Wajibe aku ing matrapi paukuman karo kowe. aku maneh Ndara Janaka. Kowe tak pateni. Ya trimo mlayu ora salah apa. Sing jeneng sial ngene iki. Rek ae mlayu ngidul bablas jebul segara. Wah, iki nek Ndara Janaka tekan kene, arep mlayu nanti kowe Bagong. Kowe ketemu karo segara, kowe ora bakal nyemplung segara. Nyok tampanono. Zlep. Aku lek semelang ki nek ditusuk, ku nek terus dinengke wae ora apa-apa. Nek nganti krise di ngono-ngonoke. Wah, kena ngusus lara tenan. Pedhot ususe mati tenan aku. Wes. Piye ya? Saya cedak. Wes. Bangane aku urip ya ming gawe sastra wirang. Nyemplung segara tak ikhlaske patiku. Titip anak-anak ya Nem. Aku kok gak tresno karo kowe. Aku ora iso ninggalke kowe. Hatiku tersentuh Nem. Aku nang kene ora iso pamitan karo kowe, aku arep golek dalan ning pati. Aku menyawang fotomu. Ning nggon mata wis suwek. Dadi kowe kaya picak. Ora apa-apa Nem, ora apa-apa. Titip anak-anak. Aku tak nyemplung segara golek dalan ning pati wae. Ning kok nek aku nyemplung tenan. Blung. Pamane lho iku pamane. Terus kok kemambang ning banyu ndul. Ya nek langsung mati, nek dipangan ikan hui. Ikan hiu ndeng kok hui. Ya nek nggon lemangan langsung butuh, nek weteng tok. Ngono. Ora mati lara kena banyu perih. Wah, wis cilaka. Ya nek aku le nyemplung ki kolorku ki kenceng. Nek kena ombak terus copot dhewe. Cokot karo piranha. Letus. Nggo ndas tok. Maksudnya ndasku iki lho. Apa ora lucu? Wong kok tanpa sirah ra ya. Wah, wis janeng ya wis men. Wis bangane ngrekoso nyemplung segara wae aku. Wuyut. Untung aku sithik-sithik iso renang. Iki jenenge enggak. Enggak kira bakal kelelep wong sikile ngisor mancal-mancal.
Aku nek enggak nek saya kesel mati kesel iki aku. Moko segara jembari ra jamak-jamak. Setan ki. Wujud. Tak kira iwake. Tak singgol kok ambyar. Ki kono wis jati ambruk. Semene gedene iki. Lho, ndek mata bareng. Apa iki sing jenengke nganu apa ya? Kura-kura. Jagat Dewa Bathara. Weh, sanguson sistem. Iladala. Se. Cengengesan. Bagong. Kowe sapa e? Lho, ora basa karo ulun. Oh, kowe ulun. Ulun iki dudu ulun. Wah, tak tono kowe. Terus kowe marai bingung iki. Mau muni kowe takon marang ulun, berarti kowe kan jenenge ulun. Kita ora dong. Kita dengkulmu mlocot. Aku Bagong dudu kita. Ngene Bagong. Ngono. Ngene. Kita tak kandhani. Ya dundang saiki kita. Narto kandhani. Lho, kita ki kowe. Paham. Wis ngerti nek kita ki aku. Kowe ulun to? Iya. Lah, wis dadi yo. Arep ngomong apa? Ulun kandhani. Lho kowe piye to arep ngandani awake dhewe? Ulun iki dewa. Dewa. Iya. Ulun dewaning samudra. Wo sing tunggu segara. Iya. Kita mbuya ngerti. Wis ngerti kok sik mboya. Dikandani kita. Kita ngandani mboya berarti kita itu ngerti karo mboya. Ngapa kok petite tekan sirah barang? Ulun buyer. Pripun? Panjenengan pukulan to? Iya. Ah, kene ngerti. Pukulan sapa? Pukulun Sang Hyang Baruna. Lho kok kaya bis. Rodane endi? Bagong wis. Pokoke nek urung bubar urung ngarep leren leku banyol. Iya. Ulun iki Sang Hyang Bathara Baruna. Bagong, ulun bakal takon lawan jeneng kita. Kita ora ono. Kita kuwi kowe. Apa to sababe jeneng kita nganyut tuwa ana ing samudra? Nganyut tuwa ki apa? Lalu kepengin golek dalaning pati. Ora ketemu e. Golek dalaning pati ki angel. Penak golek dalaning burung. Lagar ngono kae diwaya. Kaya do pinter-pinter. Soleken barang dolopi mi. Merga nganu pukulun. Kita sampun mboten saged gesang wonten ing Madyapada. Iya. Amargi kita menika bingung pukulun. Iya. Kita bingung karena kita dipunarani dening Raden Janaka. Kita menika tumindak mboten sae kalian Dewi Banawati. Ya, padahal kita mboten berbuat seperti itu. Iya, Bagong. Nggih, pukulun. Pripun? Sampeyan ra iso gagas kelakon sing dilakoni dening kita menika ta? Mula terus kita golek dalaning pati. Mekaten, pukulun.
Ulun ingkang nyelametake lawan jeneng kita. Niki kula malah bungul. Gumun kok bungum. Kula malah gumun Bu Kulul. Kok dadi kita kok mlebu teng jero banyu kok mboten iso keplebeken. Saka daya ulun. Oh, pinten bot? Lho. Daya ulun ki kekuatan ulun. Kekuatan ulun sing diparingi marang kita. Iya. Sip. Kita ulun kandhani. Napa Bu Kulun? Bisik-bisik napa seru? Seru wae. Oh nggih. Napa Bu Kulun? Kita kudu bali marang jagat Padang. Ya ana lampune. Wis Bagong wis. Kita kudu bali marang jagat Padang. Tegese barang pakaryan biyen nih. Sonjuki tegesan aku. Nanging kita aja wujud Bagong. Terus ulun dandani. Elek tak tonyo lho Bu Kulun. Kula gelem didandani ning kudu apik. Mergo kula niki wis elek, didandani ya elek mau lho. Bakal apik ulun ingkang dandani. Ulun paringi busana. Kita kuwi kok nganggo kathok kolor kaya mengkono. Anu Bu Kulun apa? Kebiasaan. Oh iya. Ulun dandani. Wujud menapa? Manut karo jeneng ulun. Ula. Ora. Menurut ulun dandani sono apa? Wis manut lan jeneng ulun, kita kok ulun paringi tetenger lan ulun paringi pusaka supaya kita bisa mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Weh. Berarti Bagonge loro. Iya. Kita. Iya. Keparat. Panos maning jajalanan. Gugu karepe dhewe. Dusdruk. Semalane nagla-glaing bumi. Terus sinten niku sing membol dadi kula. Ulun-ulun. Ulun mboya bakal njlentrehake nanging kita iki kudu nyambut gawe dhewe. Wong iya siap. Sagu. Kita ulun dandani. Siap sendika ngestakaken dawuh. Siap, Bro. Bu kula ampun ngelucu sampeyan niku dewa. Malah siap gerak barang. Bagongan lemet tenteng kleru. Wus. Kula wujud napa Bu Kulun? Kita wujud satriya bagus. Tan Prabido kaya Raden Janaka. Mudyar kowe. Angus asik ronda-ronda. Ketemu tak takoni nyuwun kagungan garwa Mbak dereng. Sing kakung anu bojo kula sampun pejal langsung tak kedhepi cening. Kita ulun dandani bagus kuwi supaya kita mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Kita mlaku tapa ngrame. Aduh nggih sendika. Wah kudu golek tempolong iki. Nggo ngopo? Anggene tapa ngrame ya dombreng. Tapa ngrame iki tetulung marang sak pepadaning urip mongko tanpa pamrih. Sendika ulun paringi wujuding pusaka. Menapa Bu Kulun? Arane watu gumuk. Napa? Watu gumuk. Sing cepet, gumuk ngoten. Wegah ulun dewa kok didhawuhi. Niki Bu Kulun. Iya. Kancing gelung. Ora ana. Nggih, Pun. Sak wae. Iya. Lajeng kita le minggah wonten kayangan pripun ulun? Ulun mapano ing Pethit ulun. Pethit sing pundi? Pethit iki lho. Iki Pethit. Kula mancik mriku Ulun nuncalke tekan dedaratan. Sendika ngestakaken dawuh.
masake aku aja bayem ya. Inggih. Batu-batu sebabipun menapa? Ora patek doyan. Wis pirang-pirang dina mapan nang kene kok ming kangkung bayem, kangkung bayem, kangkung bayem. Padake sapi. Iya, pamunten iki lho, mangke menawi kersaken menapa-menapa kula kartemtu badhe ngladosi. Ah, iwak lah saora-orane. Nek ora ana iwak ya ngethok sandal jepit kae ra. Digongso lali mamah sak kayange. Batu-batu panjenengan kok ngendikane kok mesti sarwa sembrono lho. Kakang Bu, kula ingkang sowan Kakang Bu. Dimas Janaka. Inggih. Ana apa Dimas? Mboten nginten babar pisan. Menawi Panakawan kula mbebangri asmanipun para Pandhawa tumindak ingkang boten sakmestinipun Bagong menungsa sing kaya kowe. Ten dawuh Ndara. Kena ngapa kowe mapan ning Taman Negara Ngastina? Yang-yangan. Aja edan. Mboten edan mang takon to pasangan kula. Kakang Bu, menapa dipun aturaken Bagong menika leres. Batu-batu wis ketimbang puramu ya Dimas. Yen to satemene atine Banowati saiki wis wutuh tak caosake marang calon guru lakiku. Guru matematika. Iki menika badhe kula sembah ingkang badhe kula sungkemi namung ki Lurah Bagong. Nyuwun pangapura ya Dimas. Kakang Bu. Lha kok dados mekaten lampanipun. Bagong. Kowe ingkang malikke blate Kakang Bu Ayu Banowati. Janaka ora trima. Ditenono aku ingkang bakal merwasa lawan kowe nadang dialing-alingi Kakang Bu Ayu Banowati. Aku ingkang bakal merwasa karo kowe. Wah, ganggu terus bocah. Wah! Piye Janaka? Leres. Bagong mapan wonten ing taman. Terus kula mutaken boten purun badhe kula cempalani Koko Prabu. Kula dipun getak Bagong saged kontal saking lebeting taman. Kandhane kok ngeyel kowe kuwi mula aja sok kesusu. Lajeng sakmenika kados pundi? Wis ora usane ndi-ndi. Iki mengko ana pawongan teka ya kuwi bakal gawe padhang kana negara Ngastina. Lan bisa madhangke kananing Nyai Ratu Banowati. Koko Prabu kula derek paduka kanjeng Koko Ratu. Ana pendhita tuwek. Tuwek keklek mlaku kaya wis ora kuat. Rambute brondol sapa? Ora ngawur kowe. Bagus tanpa cacat. Guaya tejo pamulu jenar kaya kencana. Jati kencana. Wong iki sajake rada edan. Edan dengkulmu mlocot lur. Karo ratu kok ngontekke dengkulmu. Kowe iki sapa? Pandhita Kleang kabur kanginan. Mendung kebaraten. Ngendi tibane? Ya kuno ing paman dunungku. Sapa jenengmu? Takon marang kita. Lho. Aku iki takon karo kowe. Oh iya nek lali aku wis ora dewa niki. Takon marang aku. Ya, Begawan Godo Gitik. Melu guyu. Ayo ben gayeng. Godo Gitik Dasar ora nyata. Janaka Wonten paring adhawu. ana pendhita tuwa jenenge Godo Gitik. Kowe ora takon sapa jenenge adhiku iki? Ora sudi. Ngopo takon? Ora tepung karo sing nang mburimu kuwi. Iki adhiku. Adimu sakaremu, kakangmu sakaremu apa peduliku? Wangune sajake kowe mendem rasa ora penak karo adhiku. Iya ta? Ketara ora gelem tak tepungke. Tunduk pulpen wae. Cekat-cekat. Iya. Karemu ngomong nyegat aku. Aku arep njaluk tulung. Wah, men biasa. Njaluk tulung jilek
biasa. Kata-katane kita apik, ngalem-ngalem ra urung. Nek aku sini sik. Biasa. Sok seminggu tak balik. Ora usum ya. Wis kulino ngapusi kok dapusi ora. Aku kok kaya apal to karo guyonane bocah. Ora macam-macam. Urung wancine kok wis dapalke. Sapa iki nyolong rokokku? Aku njaluk tulung karo kowe. Njaluk tulung apa? Ana maling ning negara Ngastina. Mbok dikandhake Rama. Rama sapa? Lho, Rama. Ana maling. Wila apal tembang barang ketoke kok saya apal aku. Saya wis ngetarani dhewe aku. Kowe ning negara Ngastina nek kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong ning negara Ngastina, kowe njaluk apa tak turuti? Asli, tenan. Aku njaluk patine wong bagus ning mburimu kuwi. Lho. Iki adikku arep tak njaluk patine. Wis ora iso. Gelem ora? Gelem. Tenan? Heeh. Ngapusi titenono, katutke dosane. Endi menungsane? Ning Taman Kadilengleng. Taman Kadilengleng karo Taman Sari ngendine? Taman Negara Ngastina, cak goblok banget ora. Taman Kadilengleng iki Taman Negara Ngastina karo Taman Sari beda goblok. Iya Taman Nyang. Ora. Oh, keterangane iki sing gawe nasibku sengsara. Lho sapa iki? Waduh. Semi suarane padha. Rupane ya padha, suarane padha. Padha wae. Wis edan. Mulane kok uripku ketoyong-toyong nganti cemplung segara barang. Iki menungsane kowe ora waton bisa ngucap. Wah, jan wis. Ora iso dirasake iki nek carane ngene. Sing ngomong sapa ora ngerti mongko iki disiarke radio. Konco tani. Radione karo ponco petani. Kowe arep ngapa kowe? Kowe wani gawe kisruh negara Ngastina. Kowe sapa Begawan Godhog Gitik? Bakal ngrampungi nyawamu. Mati dah aku, mati bareng tak wujude. Oi. Ngene iki mbok yakin. Mbok sapa wis to? Bapakku ben. Amu. Kowe esuk-esukan mesti saur-saurane jangan bening. Saiki kok kowe mung jenang. Perbedaane wis akeh banget perbedaane. Iki cerewet bae ngopo to kowe? Tangan-tanganku dhewe kok ngopo? Ucap kacarita. Kemlawi astaning Begawan Godhog Gitik mendhet pusaka inggih menika sela gumuk den tutukaken wonten mustanganipun iki Lurah Bagong. Ical wujude inggih Lurah Bagong nenggih Gandharwa sapu jagat ingkang tenggo ringin kurung negari Ngamarta. Begawan Godhog Gitik ilang wujude babar iki Lurah Bagong. Pendhita mau wis Badar Bagong kok melayu. Kresna kok kaget. Lah wong sing jeneng wong kaget iki ora nyono-nyono kok teratapan dhewe kok. Niki sing dadi Bagong. Wah, iki to. Inggih sinuwun. Lah wong kowe iki rak jem sing tunggu ringin kurung negara Ngamarta. Kasinggihan mekanan. Lah ning ngopo? Namung dipun timbali. Gusti Ayu Banowati tuwin dipun dawuh supados mimba wujudipun Bagong. Sik mono, sok meneh. Oh, ndek. Sok meneh ora ngono kuwi. Gawe kucemas maning sun. Aku ki wis berbuat apik, berbuat becik. Oh sak penakmu dhewe.
Njur terus piye iki maksude? Jlentrehe crita iki piye maksude? Kowe dadi Bagong iki terus maksude apa nggawa wahyu? Apa nggawa kanugrahan? Apa kepiye iki? Kudune rampung. Wah, kula mboten ngertos menawi niku. Wah, jelas iki. Lakon ra jelas. Wis ora ana kudune kowe nggawa wahyu apa lah, wahyu tetean apa. Ngono kuwi. Oh inggih, kula kemutan. Wah, gawe-gawe iki. Gawe-gawe men supaya ndang rampung. Kula namung dipun dawuhi estunipun Gusti Ayu Banowati anggenipun mekaten menika janjanipun namung nanjihaken katresnanipun Prabu Duryudana. Ngono inggih. Ya wis. Tak tampa. Mlebu to, Bagong? Masuk. Ya wis ora apa-apa. Wis kono kowe bali ana ringin kurung. Nyuwun pamit. Ande Bima kang Simonata ngesas mawa lindu lawan angin ing Kresna kakangku Werkudara piye? Bagong eleng kono. Sing luput dudu Bagong nanging sejatine ana ingkang membo Bagong. Sapa? Jem sapu jagat yang mapan ning ringin kulung negara Ngamarta tilas patih Ngendraprasta biyen. Wah. Koko Prabu. Menapa sampun wis Janaka? Kabeh wis katon padhang ya mung ana sewiji-wiji kudu tok lakoni. Menapa? Kowe njaluk ngapura karo Bagong. Bagong. Nun. Njaluk. Apa iki? Njaluk ngapura. Mboten dados menapa, Ndara. Sedaya menika kedunungan ina lali salah apes intip lan mati. Iya. Sumrene tumandane ampun ngantos sak kepenake dhewe nggih. Iya. Dipetung tunolan bathine. Nek tuna ya aja didol, nek bathi ya didol bareng-bareng. Ora edan kowe. Iya, kowe ngapura karo aku. Ngapura. Iya, Bab. Semar anakmu isih urip. Wah, Bagong. Petruk anakmu isih Bagong. Gareng adimu isih Kok senengane ora? Kresna, Kresna. Kula wonten dawuh Prabu. Dene ndi? Wonten mriki kok Prabu. Nendi? Wonten mriki kok Prabu. Aku lei. Iki menungsane sing nyolong Nyai Ratu Banowati. Mboten, sanes menika. Lho sapa? Niku menika jem sapu jagat ing tenggoriking Kurung Negari Ngamarta. Lho, Jem Sapu Jagat. Inggih. Malik Bagong. Inggih kok. Lah edan. Tak kung kung kung